Amma ba'du, para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih mazhab Syafi'i damel kitab Safinatun Najah. Sakmangke faslun asbabut tayammumi salasatun. Faslun utawi iki kuwono fasal suwiji. Asbabut tayammumi utawi piro-piro sebabe tayammum. Tayammum itu bersuci sebagai pengganti. Cara ban ngonten ban serep. Pada asalnya sesuatu yang digunakan untuk bersuci itu adalah air. Wa nunazzilu minas samai ma'an liyutahhirakum bihi. Allah menurunkan air dari langit supaya kalian bisa bersuci dengan air tersebut. Asale niku banyu. Tapi dalam kondisi tertentu air itu kadang tidak ditemukan, atau kita sebagai manusia itu memang tidak boleh menyentuh air dikarenakan sakit. Sehingga syariat niku yang sejak awal settingane niku gampang, mudah, maka memberikan solusi damel debu. Nah, ketika menggunakan debu niku jenenge tayammum. Fatayammamu sha'idan thayyiba. Kalian menuju tanah yang ada di atas bumi yang thayyiban, yang suci. Tayammum niku secara bahasa maknanya niku menuju, qasoda. Sehingga orang yang bertayamum itu dia yang harus menuju debu. Nanti ada syaratnya tayamum. Bukan debu yang menuju orang tersebut. Nek debune sing menuju orang niku jenenge kebelduken. Nggih, cara wong Jawa kebelduken. Dadi sepeda motoran kenek belduk, wajahe kenek belduk, tangane kenek belduk, itu bukan berarti terus diarani wis tayamum. Aku mang lho wis niat. Waktu belduk debu berhamburan mengenai wajah dan kedua tanganku, aku tadi sudah niat tayamum. Wonten niku mboten saged diarani tayamum, sebab bukan orangnya yang menuju debu, tapi debu yang menuju orang. Niku kalimat fatayammamu niku moro nang debu, jupuken, ambil lalu usapkan. Nah, niku pengganti dari apa? Dari bersuci. Bersuci niku dua. Kalau hadas kecil niku namanya bersucinya wudu. Kalau hadas besar niku bersucinya namanya mandi. Lah, tayamum itu bisa mengganti keduanya dan sama, syaratnya sama, tata caranya sama, tidak ada bedanya. Pembahasan diawali dari sebab-sebab seseorang itu diperbolehkan tayamum. Kapan? Mulai oleh tayamum niku kapan? Mboten sembarang waktu, mboten terserah boleh memilih antara wudhu dengan tayamum, mboten. Tapi tayamum itu hanya menggantikan wudhu atau mandi di saat darurat. Darurat itu artinya mendesak. Kalau nggak tayamum nggak bisa sholat. Mulane niate tayamum niku listibahatis sholati. Nawaitut tayammuma listibahatis sholati fardhol lillahi ta'ala. Aku niat tayamum supaya diperbolehkan sholat. Niku niate ngoten. Kenapa? Tayamum dikelompokkan dalam toharoh bersuci itu karena darurat saja, bukan yang asal. Sehingga Diperbolehkan sholat kalau sudah tayamum. Asbabut tayammumi utawi piro-piro sebabe tayamum iku salasatun onok telu. Sebab orang diperbolehkan tayamum itu ada tiga. Yang pertama, faqdul ma'i, suwiji iku kesepen banyu, tidak adanya air. Niki berlaku baik di tempat tinggal, tapi nek ten mriki alhamdulillah nggih, Sidoarjo ndak pernah dengar ada wilayah yang sampai kehabisan air, mboten enten banyu niku mboten, sebab sungai di mana-mana. Tanahnya nggih mboten tanah kapur, mboten tanah tandus. Surabaya, Sidoarjo niki ndak ada. Umpama enten ngonten, nek Jawa Timur niku daerah niki Lamongan. Nggih lak enten sing bukit-bukit kapur niku. Niku kadang-kadang tidak menemukan air, harus berjalan berkilo-kilometer. Lah, nek nuruti niku kok kadang kentekan waktu. Antara mencari air dengan waktu sholat yang mendesak niki ndak nututi. Ya nopo? Ya ngono iku tayamum. Jadi tidak ada air itu baik kondisi di rumah maupun dalam perjalanan. Napa malih perjalanan, nek nduk Indonesia niku kiwa tengen masjid. Gampang nggih. Niki syariate niku polahe biyen modone nduk Arab, dadi enten tayamum. Niku alhamdulillah ten mriku. Umpama syariat niki modone pertama Nabi biyen niku nang Jawa, mboten enten tayamum, Pak, mboten enten salat istisqa. Salat njaluk udan niku mboten enten mangke. Arab niku tempat yang sulit. Sak wonge niku ya sulit-sulit kabeh nggih. Jadi sehingga enak melbu agama niki melbu nang tempat yang mudah seperti Indonesia, sak wong-wonge ya gampang, niku menjadi enak, agama niki dadi ringan, mudah diterima. Baik di rumah maupun di perjalanan. Lah, dikatakan tidak ada air itu, ngapunten niki, di rumah niku jangan kemudian beranggapan nek nduk omah iki sanyone mati, pompa airnya berhenti, terus PDAM macet, terus jenengan tayamum. Boten. Karena yang dimaksud kehabisan air niku ndak skala kecil di rumah kita, harus mencari dulu. Nggih. Mulane bahasa nduk Quran niku fa illam tajidu ma'an fatayammamu sha'idan thayyiban tadi itu. Kalau kalian tidak menemukan itu berarti harus mencari. Nek coro ibu Nabi Ismail rumiyin berlari-lari dari Sofa ke Marwah. Sebab perasane waktu nduk sofa niku sebelah kono kaya ono banyu. Padahal saking panase. Saking panase niku kaya awak dhewe nek nduk aspal niku kan kadang seperti ada fata morgana ngoten nggih. Kaya ono banyu. Padahal saking panase srengenge terkena pasir atau terkena batu niku seperti kelihatan ada air ngonten, sehingga berlari-lari Sofa Marwah. Nah, koyok ngonten niku goleki banyu niku. Cara melok ibuke Nabi Ismail ngonten enggak oh goleki niku 400 nopo 500 meter niku. Sofa Marwah niku antara 400-an niku ya. Berarti nggih kudu golek ke utara, ke selatan, ke barat, ke timur niku air. Cara mriki ya sak perumahan niki nek wis kentekan kabeh, tapi wong kali mriku ana, kali mriku gak tau sat ya. Jenengan niki lho nggih, kali lor kidul niku ndak pernah sat. Dadi ya mboten saged tayamum gara-gara ndak ada air niku mboten saged. Wong banyu akeh melimpah. Jadi niku ndak boleh salah paham kok terus, "Loh, banyune macet, wis tak tayamum ae." Nah, keliru. Niku mboten tidak ada air, nggih banyune nduk omah macet ngonten mawon. Banyune sik kathah. Tangga sebelah enten, nduk masjid enten. Bukan itu yang dimaksud, nggih. Jadi memang ndak ada air. Bahasa faqdul ma' niku memang ndak ada air. Nek ten Arab meriko nggih, ketika dalam perjalanan, nopo malih zaman rumiyin naik kendaraan niku damel unta, air niku seringkali berbagi dengan hewan yang ditunggangi niku. Sehingga sak piro nggawa banyu niku, nggawa akeh-akeh sakno untae, nggawa titik awak dhewe ngombe, tapi untae kok kadang niku yo nek wis kenemenen ya nek menemukan sumber air, oase. Kalau tidak segera menemukan, nah harus berbagi, sehingga enten syariat tayamum niku. Nek ten Arab menika kondisi perjalanan kehabisan air niku kadang-kadang yakin tidak ada air. Misalnya nduk tengah-tengah padang pasir, kanan, kiri, depan, belakang yang dilihat itu semuanya pasir. Nek ngonten niku wis yakin gak ono banyu, gak usah digoleki. Kecuali kalau melihat ada pohon-pohon rindang, lah itu bisa jadi di situ ada sumur, ada sumber air. Nek seluruh mata memandang niki Sahara, padang pasir tok, wis pasti gak ono air. Nek ngonten niku ya napa? Gak usah golek. Karena sudah pasti ndak ada air, wis pengalaman lah. Maka ndak diwajibkan mencari. Ya wis langsung tayamum, wayahe salat langsung dodok, ambil debu, terus tayamum. Nanti ada tata caranya di belakang. Yang diusap nggih wajah dan kedua tangan niku. Dan area yang diusap juga sama. Yang kemarin batas wajah ketika membasuh dalam wudhu, ketika mengusap dalam tayamum juga itu. Jadi kudu roto. Usapannya itu yang harus merata. Bukan debunya. Sebab sifatnya debu kali sifatnya banyu niku beda. Nek sifatnya banyu niku banyune iso rata, tapi nek debu mboten saged, Pak. Debu niku jenengan ambil di tangan, di telapak tangan ngenten. Ketika jenengan usapkan dari bagian atas wajah, niki sak sret ngenten mawon wis nemplek. Debu itu sudah nempel di bagian atas sehingga bagian bawah niki wis gak kumanan debu. Kan ngoten ya. Tapi ndak apa-apa karena usapannya itu yang penting sampai merata. Jadi telapak tangan ini betul-betul menyentuh ke seluruh permukaan kulit dan rambut yang ada di wajah niki. Roto, usapane niku roto. Perkara debune niku dilihat hanya nempel di bagian beberapa saja, kene kena debu, sing kene gak ono debune. Niku mboten masalah. Lah nek debune sing dikongkon rata niku ya gak dikongkon ngusap, diceduk ngenten gawe debu terus diguyurno ngenten baru iso pote kabeh ngonten. Bukan itu yang dimaksud. Nggih, usapannya dari tangan yang memiliki debu itu yang harus merata usapannya. Mboten kudu debune. Dene debune iso rata, nggih aneh nggih, berarti tangane iku nyawuke akeh. Nggih. Mboten ditemplekno ngenten tapi dicawuk ngenten, berarti debune terus di nek ngonten ya iso rata debune. Bukan itu nggih. Jadi cukup telapak tangan niku ditempelno plek, debu yang menempel di telapak tangan itu sudah bisa digunakan tayamum. Meskipun sekali usapan sing penting roto, tapi nek sekali usapan ngerasa durung roto, iki tekukane irung iki gak kenek niki. Misale niki lho nggih. Celah hidung niki lho. Gak kenek usapan. Mulane nek ngusap waktu tayamum niku nggih rodok ditekan sehingga usapan tangan itu betul-betul menempel terhadap kulit sing ana nduk celahe hidung niki, cepitane irung niki. Jadi yang pertama, kalau yakin ndak ada air niku nggih gak usah golek. Nek ten mriki ndak kejadian, nek ten Arab iso kejadian nduk tengahe padang pasir ngoten niku. Yang kedua, bisa jadi niki nek nduk perjalanan niku bisa jadi menemukan, bisa jadi tidak menemukan. Lah nek ngonten niku kudu golek. Ten ngone tempat yang iki koyokane nduk kene aku mang liwat teko kono sampai tutuk kene gak nemu banyu. Tapi nek ndelok akeh wit-witan sapa ro, akeh kurma misalnya sapa ro terus ana sumber air di bawah pohon kurma misalnya. Nah niku nggih kudu golek sih. Karena ada kemungkinan ada air atau tidak ada air. Terus yang ketiga, yakin ada air. Nah, niki nggih kudu golek, napa malih, wong kemungkinan ada air saja harus mencari, apalagi pasti ada air. Nduk kono lho ono. Misalnya teko informasi dari orang yang lewat. "Kono, Mas, ono banyu, Mas." Nah, kalau sudah dipastikan ada air, ya harus menuju ke sana. Kecuali kalau tempatnya itu jauh. Ono tapi panggonane adoh, perjalanan ke sana waktu sholat ini ndak nutut. Nek digawe merono, waktu sholat habis, iso wudhu tapi sholatnya dadi qodho. Pilih pundi? Tetap merono sholatnya qodho nopo tayamum saja sholatnya, supaya ada tayamum sing bener? Nggih. Tayamum, karena dengan habisnya waktu sholat itu sudah menunjukkan daruratnya sholat. Kemungkinan keempat, airnya itu ada tapi ada bahaya di situ. Ono banyu, ya cidek ya, tapi nduk kono nggone bajul. Awak dhewe nek ambil air isok teko jero banyu niku moro-moro bajule wes nyaut ngoten, kaya ndongane film-film niku ya. Ngoten niku ya wis tayamum, nggak usah nekat ten mriku. Taruhannya nyawa. Niku tidak ada air di perjalanan itu kemungkinan kondisinya seperti itu. Carane nggih ngoten wau. Pun. Sebab yang kedua, wal marodu lan loro. Sakit. Sakit itu ada dua. Ada sakit yang tidak terkait dengan uzur menggunakan air. Nggih. Kula baleni. Ada sakit yang tidak terkait dengan uzur menggunakan air. Dalam hal bersuci, wudhu atau mandi. Misalnya sakit gigi. Sakit gigi niku nggih lara temenanan, Pak, nggih. Malah gak ono sing jenguk niku. Loroe temenanan niku. Tapi orang yang sakit gigi itu dia tidak bisa menggunakan alasan sakit gigi lalu tayamum. Karena tidak terkait. Nggih kan, wong sing loro untu. Lah, wudu niku ndak membasuh gigi. Mandi juga tidak membasuh gigi. Jadi cara wudu karo mingkem niku nggih tetep sah. Sehingga sakit yang seperti itu yang tidak terkait dengan uzur menggunakan air niku dinyatakan tidak termasuk sakit yang menjadi sebab orang diperbolehkan tayamum. Paham nggih? Sekarang yang kedua, sakit yang terkait dengan uzur menggunakan air. Artinya kalau menggunakan air ada resiko-resiko yang dia tanggung sebagai konsekuensi menggunakan air itu. Lah, yang kedua ini nanti terbagi menjadi tiga. Nah, niki perlu kula jelasno. Nek sakit ngonten jenengan wis semerap, ket cilik wis ngerti, loro iku kena digawe sebab orang tayamum. Lah, sakit yang terkait dengan uzur menggunakan air itu ada tiga. Yang pertama, sakit yang kalau kita paksa dengan mengambil air maka itu bisa menyebabkan kerusakan yang fatal, yaitu hilangnya nyawa atau hilangnya organ tubuh atau fungsi organ tubuh. Iki nek mbok peksa adus mati misalnya. Utawa mbok peksa wudu, tangan iki engko iso diamputasi. Lah, kondisi seperti ini jelas memperbolehkan dia ganti dari menggunakan air, sekarang menjadi menggunakan debu untuk bersuci. Pernah niku zaman sahabat rumiyin pernah. Ada sahabat itu dia ada luka bekas sabetan pedang. Setelah peperangan beberapa waktu sebelumnya di kepala ngenten iki. Lukanya menganga, belum sembuh. Dadaknan junub, ada luka di kepala, piyambake junub terus takon koncone, "Ngene iki ya apa? Adus ta iki? Wong aku junub wajib mandi besar, tapi kena luka koyok ngene iki bahaya kok." Konco-koncone niki mengatakan wajib. Jenenge junub iku ya menghilangkannya. Nah, niki polahe mboten ngerti. Syariat tayamum mboten ngerti. Niki bahayae takon nang ngene wong sing gak ngerti, sing ditakoni ya jawab ae. Terus sing takon percaya, repot. Akhirnya dalam kisah ini, dalam kasus ini, sahabat niki meninggal dunia. Saat pemakaman, Kanjeng Nabi niku dikasih tahu tentang sebab kematiannya niku. Kanjeng Nabi mengatakan, "أفلا يكون شفاء العي السؤال." Bukankah tomboe wong gak ngerti ku takon? Nek gak ngerti ku takon, ojo tambah jawab. Iki konco sampean mati iki kalian sebabnya itu. Artinya kalian sudah membunuh saudara kalian sendiri gara-gara kebodohan niku mang, cara nek diterusno ngoten nggih. Duka Kanjeng Nabi waktu niku, marah. Karena niku bahaya. Yang kedua, kondisi sakit yang diperbolehkan atau termasuk uzur menggunakan air itu kalau sakitnya niku mboten sampai ndadekno mati, mboten sampai hilangnya fungsi atau organ tubuh hilang, mboten, tetapi sakitnya niki tambah parah. Yo gak sampai mati yo gak sampai terus engko diamputasi, cuma lorone tambah nemen. Ngenten iki juga termasuk, utawa nek luka ngoten, lukae tambah parah. Ini juga termasuk yang diperbolehkan seseorang itu tayamum. Yang ketiga niku sakit yang nggih ono resikone tapi cuma kecil. Nggih. Kecil niku misalnya ngenten. Hanya meninggalkan, nek gak dikai banyu tidak meninggalkan bekas luka. Tapi nek gawe banyu ono bekas lukae dan itu kecil, mboten pengaruh. Mboten ndadekno elek utawa ndadekno aib utawa ndadekno cacat tubuh niku mboten. Ya wis, lukae titik iki nek kena banyu kok bekas. Tapi nek sampean sabar gak kena banyu, gak ono bekase, sembuh tanpa bekas. Lah, ngenten iki ndak boleh menggunakan debu sebab lukanya seandainya memakai air hanya sedikit saja. Kula rumiyin pernah ten sikil niki nggih. Nah, niku kejadiannya koyok ngonten. Waktu ten Pekalongan rumiyin niku. Tiba tapi titik mawon. Nggih. Kula tingali kok gak bahaya, wong titik mawon nggih. Kula siram mawon. Nggih. Nggih, sembuhe niku rada suwe tapi tidak memperparah. Dan niku enten bekase, ana kenang-kenangane sampai sak mangke. Nggih. Nah, ngonten niku termasuk ndak boleh menggunakan napa? Tayamum nggih. Cara tangan ngonten kebeler titik lah. Nggih, kebeler titik, mbok kesilet titik ta. Srit ngonten tok. Wah, niku nggih gak kena terus, "Oh, tayamum rek, kesilet titik," wong antase kesilet titik ae ya. Mari wudu kan bisa dilap niku. Mari wudu langsung dikering. Damel tisu, nggih kan? Nah, niku saged. Tidak mempengaruhi, yang seperti itu ndak boleh menjadi alasan orang untuk tayamum. Meskipun niku ya ono resikone, tapi resikonya terbilang sangat kecil. Mboten sampai ndadekno izin tayamum. Niku yang kedua, sakit. Jadi kula baleni, terkait sakit itu asale enten kali wau. Sakit yang tidak terkait dengan udzur menggunakan air niku sama sekali tidak bisa menjadi sebab orang boleh tayamum. Koyok sakit gigi wau niku. Yang kedua, sakit yang terkait udzur tadi. Niku enten tiga wau, menyebabkan kematian atau hilangnya fungsi atau organ tubuh. Yang kedua, penyakitnya semakin parah. Dua-duanya niki boleh tayamum. Yang ketiga, ada resiko hanya sedikit saja, lukae membekas ngenten tok mawon. Niku ndak boleh tayamum. Pun sebab yang ketiga niki wal ihtiyaju ilaihi li atsy hayawanin muhtaramin. Wal ihtiyaju lan hajat, butuh, ilaihi marang banyu. Onok banyu ada, air ada, boten kehabisan. Orangnya juga tidak sakit, wonge sehat. Air ada, jumlahnya itu sangat sedikit. Kalau digunakan untuk wudhu, apalagi untuk mandi, resikonya niki untuk minum itu ndak ada. Niki maksudnya li atsy hayawanin, krono ngelake hewan, makhluk. Resikonya niki gak ngombe. Karena ini air untuk diminum. Kalau digunakan mandi, untuk wudhu, maka resikonya ndak minum. Ya nopo ngenten niki? Nah, niki boleh tayamum, air bisa digunakan untuk minum, untuk keperluan. Sementara solate diganti dengan tayamum. Niki agama niku ngoten. Tapi hewan utawa makhluk yang dimaksud itu adalah makhluk yang muhtaramin. Hewan sing dimulyakno, dimulyakno niku haram dibunuh. Nggih menungso niki haram dibunuh. Tidak boleh membunuh manusia niku. Atau hewan-hewan lain. Nggih, kecuali ada keperluan. Ayam disembelih karena untuk dimakan, kambing dan seterusnya. Tapi nek gak ono gaene mateni hanya buat iseng-iseng, haram niku mateni kaya ngoten niku. Nggih. Hewan cuma digawe sasaran tembak mawon. Padahal hewannya ndak mengganggu. Nanti ada. Besok niku bahasane hewan atau makhluk yang ghairul muhtaram. Kategori tidak dimuliakan. Tidak dimuliakan niku artinya cara dipateni niku wong iki disepuro, gak dosa. Tapi selain itu haram dibunuh. Kalau haram dibunuh berarti niku muhtaram, dimuliakan secara syariat, dimuliakan. Kalau dimuliakan, wudune ngalah, mandine ngalah. Kita ganti dengan tayamum, sementara air silahkan untuk minum. Iya. Silahkan untuk minum. Siapa saja niku. Iya. Asalkan muhtarom. Nah, yang dimuliakan itu artinya yang haram dibunuh. Mangke bahasan berikutnya semakin jelas. Nggih. Ghairul muhtarom. Nah, niku ngoten. Jadi agama niki untuk keperluan sosial, untuk keperluan yang sifatnya itu bermanfaat bagi orang lain, agama niki isok ngalah syariat sing untuk kepentingan pribadi. Ibadah niku kan gawe awake dhewe. Salat niku gawe awake dhewe. Tapi nek air niku gawe wong liya. Bisa untuk minum orang lain, untuk minum hewan, ternak. Wonten niku syariat mengizinkan orang untuk tayamum. Wis salate gawe tayamum, gawe debu ae, airnya biar diminum. Nah, niku ngoten. Pun ghairul muhtaram, wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.